Bodaling prajurit prajurit aku soko Sekar Bawono kang gagah lampahe maju ing peperangan sora poto rupa sora wajah gumuruh bakal nuto sang mera bakal sami ayo tepuk tangane bro Sekar Bawono hari esok adalah milik kita tercintanya masyarakat sosotra terbentuknya antara masyarakat kami gunung negeri kita mundur mundur ayo polo polo wanco modal ing bawerangan kebiar kebiar lampahe prajurit prajurit Sekar Bawono satu hati untuk sopo cara wate kumoro akan cocok katanya bangan tadi akan cocok percaya mantan perang cegah metan merah asli besok adalah milik kita cintanya masyarakat sejahtera berbentuknya tempara masyarakat Indonesia merumahkan kita bodal bodal prajurit aku soko Sekar Bawono maju ing peperangan Oh yeah. Oh, ah.
Widodari kang medun soko kayangan yuk kang loro cacai yuk kang manunggal tapi suci yuk ayu yuk romani yuk kembar busanani kang manggul kebang setaman kang agondo wangi koyo kembang melati. Yo kang arep gandrung-gandrung. Thank you.
Widodari kang rupedo para prajurit soko Sekar Bawono. Yo kang arep gandrung, yo kang ayu, yo rupane. Sono ijo, ijo nom kaya lato-lato. Ya kang arep rumeto para kadang-kadang prajurit Sekar Bawono. Bocah bagus, yo bocah lada. Yo kang penasaran ono widodari sak tengahe paragan peperangan. Kowe bocah ayu sapa jenengmu? Bocah ke ladang ke wau jika yo kang arep rubeto kalang wito tari ke kalih puniko ayo tangi wito tari kang anggul kambang setaman ijo warnane. Widodari kekale yo kang rupeto kalian bocah nadang yo bocah bagus soko kerajaan Sekar Bawono. Yo kang aku kondo arum koyo melati koyo melati. Kalau mau widodari mabur ing kayangan kang kejek bolo kang beli Sekar Bawono. Ya prajurit bagus ya kang budal maling melampai kang beto kawuh Prabu kono ing Swadana.
Indonesia. Yo ana widodari. Kang awujud manuk wilis. Sripat-sripit padun saka kayangan. Padun cara ing antariksa. Yo kang nganggo busana kuning warnane. Yo kang lambangaken kawakmuran kang ndongake muga-muga bapak sumantri kaliyan ibu masa kapung muga mampur wijayanipun. Widodari kang awujud manuk wilis yo kang pedun saka ing antariksa. Widodari yo kang awujud manuk wilis kang paring pratandha kalian prajurit-prajurit Tangguh Sekar Bawana kang sak mangke wonten buta kang arep nyegat lampahipun yo kang paring pratandha jinglak-ajinglak mencolot lan mencolot ing tengahe perjalanan prajurit kalawau. Lole
Widodari ya kang awujud manuk wilis kang pencolot ya kang ngalor ngidul ya manuk wilis kembar loro cacai kang paring pratondo kang samangkeh wonten buta kang arep nyegat ing balakan peperangan Unggalipun manuk wilis kala wau kang paring dawuh kalian setunggalipun prajurit Soko Sekar Bawono para prajurit samangke wonten buta yo kang pirang-pirang cacahe kang arep probeda sira ya arep nyekat sira ing lakon peperangan yo ngati-ngati sira ing lampahipun lole para prajurit tebih kemawon angsal dawuh saking Widodari kang awujud manuk wilis menika yo kang loro cacahe yo kang kembar busanane kang awujud manuk wilis yo kang nyuwun pamit dening prajurit-prajurit Bagus Soko Cenggala Manik yo prajurit Bagus Soko Sekar Bawono yo kang arep pamitan yo arep mabur ing antariksa
kang sumeblak soko kidul parane. Ana buta kang dadene sang gunung anakan. Ayo nyekat maring sira prajurit-prajurit Cengkar Bawana. Kang ngepyak-ngepyak, kang jiklak-jiklak, kang mencak-mencak, kang awujud leak, kang leak-leak. Matane sak terbang-terbang, hadire sak terong-terong. Ayo kang melet, den kaya arep golek mangsa. Apa kowe sing jenenge prajurit Cengkar Bawana? Arep nangdi sira? Yen wani ngancik ing alas bung lewang-lewung kene. Ora ngerti sira yen aku sing mbau reksa alas kene ana le, ana le. Ayo aku widodari, yo aku buta. Ayo buta sing bau reksa alas gede. Kowe prajurit bagus. Bocah lanang. Sira arep nanti ora takon bareng. Duh si Dewa Jagat Bathara, iki ana buta telu cacahe kang ngopleh rambene. Bocah kadang rene wani perang tanding karo aku yo kang awujud leak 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 sira kawa busa ngomong. Buta kang gegari bocah kerja. Ya buta telu cacahe. Bagi kepiye Dewa, aku kalah ing peperangan Dewa. Ayo perang tanding.
perang nanti bocah ladang bocah ladang kabeh. Wah es wah aja wedi aja keter adiku aja wedi aja keter kakangku aduh tulung. Adikku kalah, kakakku kalah. Yo gara aku sing dorong. Aku bali, aku kalah prajurit. Peperangan kala wau kang menangaken kalian prajurit bagus seko Sekar Kawono. Yo bocah ladang ngalahake buta kang telu cacahe. Kang sorak-sorak seneng dan kaya anten anyar. Kang keprotyong cincingane kang keprotak sedotane. Kang titih turangga seta yo jaran putih yo jaran apa. Yo jaran ireng kang bali ing Sekar Kawono. Botol-botol balik, ayo prajurit, prajurit. Para pamirsa, titi wancine sampun rampung. Nggih kala wau tari singa barong singa lore ingkang mijil saking Damarsari. Mbok bilih wonten klintak-klintunipun kula sak rombongan ajeng nyuwun pamit. Suradira jaya ningrat klebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesus rumangsa kelangan kotak sumangga gantunganipun klindingan.